saking marem-maremku. Diduye ndase. Oh ming kirang kemempengane kok didundase lho. Jelehi kali. Pokoke satu kata terus. Apa, Gong? Madyang. Ngopo ning? Kaget aku tak kira nek kaya arep ngekeki kata-kata mutiara apa-apa. Ya ora yo wis ora apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang putra pun Brajadanta bapa penemban sarawujeng andika bapa penemban ingkang putra ngaturaken pasegahan Panakrami rawujeng andika bapa penemban durning Sukalima bapa penemban kandhap leguduk swalu gembol sumorante hawela nuwun inggih Ger tansah pinaninging kawidatan ing sambi kala swanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing pendhapi kadipaten ing Glagah Tinulu inggih permalang mriki. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjung ngersanipun anak Mas Brajadanta. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra bapa penemban mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Oh inggih. Sampun boten kirang payogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing pendhapi kadipaten mriki, Ger. Rakyana Patih Harya Sengguni. Katuran karaharjan ngrawujeng andika bapa Patih Sengguni Plasa Jenar inggih nggih andadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra pun Brajadanta bapa penemban upami wonten pangandikan monggo kula aturi paring dawuh wonten wigatos menapa dene jengandika kepareng rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu bapa penemban. Sampun dipun parengaken matur ngersanipun Nak Mas Brajadanta kula sumanggaken. Oh inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, Ger. Wale-wale menapa? Sawanipun ingkang bapa ing Sukalima ingkang sepisan tuwi dhateng kararjanipun anak putu kula ingkang sami mapan wonten ing Glagah Tinulu mriki. Lebet anak Mas Brajadanta. Jernyatanipun nadyan awis-awis ingkang bapa menika sowan wonten ing Glagah Tinulu nanging gandeng antawisipun para kadang braja menika sampun dipun caketaken kalian para kadang-kadang saking negaring Astina. Tumuli pangerkoipun ingkang bapa ing Sukalima menika tanpa beda kula menika ngrengkuh ndika anak Mas Brajadanta lan sak kula warga menika kados anak-anak kula piyambak. Mila sampun satrepipun jejeripun tiyang sepuh kados kula menika tuwi dhateng kawilujenganipun anak-anak kula ing sami lenggah wonten ing Glagah Tinulu mriki. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan bapa penemban. Dene mekaten sih tresnanipun bapa penemban dhateng para kadang braja wonten ing Glagah Tinulu. Ingkang salajengipun kepareng mbabaraken ingkang sejati bapa penemban. Oh, matur sembah nuwun, Ger. Estunipun namung badhe nanjihaken dhateng pekabaran ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa inggih kepara saestu bilih nuwun sewu pajar wulan ngajeng menika negari Pringgondani badhe andhapuk Nalendra Enggal utawi Amisudha Nalendra Enggal. Wonten ingkang badhe kawisuda menika mboten sami kejawi namung putu kula. Inggih menika pun Gatotkaca atmajanipun anak kula pun Werkudara. Kula nuwun sewu, pawartos ingkang kados mekaten menika menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pawartos. Ingkang Bapak ing Sukalima namung badhe nanjihaken babagan perkawis menika, nggih. Inggih. Lagar kepara saestu mekaten Bapak penemban. Oh, dadi leres. Menapa kabar ing sampun kula tampi menika kepara saestu? Inggih, saestu mekaten. Kakang Mbok Ayu Arimbi, kadang kula sepuh badhe musuda atmajanipun inggih menika anak kula pun Gatotkaca. Keparengipun Bapak penemban paring dawuh mekaten mengko suraos sing kados pundi? Oh, boten menapa-menapa kok, nggih, boten wonten menapa-menapa. Namung nanjihaken, menawi kula menika nanjihaken jejeripun kula menika wong tuwa, menawi kula menika nyumurupi anak putu
kula menika sami mukti wong tua menika kadidene bombong raos sing manah kula. Inggih, matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Namung badhe wonten setunggal bab ingkang badhe kula aturaken dhateng kersanipun anak Mas Brajadenta. Babakan perkawis menapa? Kula nuwun sewu nggih. Gandeng pringgondani menika tiraranipun ingkang Rama inggih menika Sawarga Prabu Tremboko. Menawi ingkang Mbak Yu Dewi Arimbi menika njumenengaken Garukaca menika kula nuwun sewu. Menapa penggalih panjenengan menika sampun ikhlas? Menapa penggalih anak Mas Brajadenta menika sampun lila lair lan batos ngemuti bilih negari Pringgondani menika kula nuwun sewu tilaranipun ingkang Rama Sawarga Prabu Tremboko wontene tata upacara ingkang sampun karacik tuwin sampun kasrat dening para pinter saha para sepuh ngengenge babagan pernataning praja ingkang nami putra ingkang mijil pawistri menika mboten gadhahi hak warisan tumraping pun menapa kemawon langkung-langkung tumrap negari. Terus pundi kula nyuwun dawuh. Inggih. Kula piyambak boten saged matur namung ngemuti bilih Kakang Mbok Ayu Arimbi menika kadang kula sepuh. Nadyan menika kadang panjenengan ingkang kelebet werda. Langkung sepuh tinimbanipun Mas Brajadenta. Ning nuwun sewu lho kula matur ngajeng bilih piyai putri menika boten gadhahi hak warisan tumrapipun negari Pringgondani. Nuwun sewu. Ila-ila sami-sami nyebataken para kuno sami-sami nyebataken wong wedok menika gaweanipun namung masak, manak karo macak. Mboten gadhahi hak tumraping warisan. Lah kok dadi ingkang Mbak Yu wonten dipunangan Garukaca menika nuwun sewu medal pernatan ingkang pundi kula nyuwun dawuh. Nuwun sewu lho, Gen. Negari menika mboten kok alit. Negari menika namung mboten sak godhong kelor. Nanging negari menika ageng. Negari menika wiyar. Pringgondani menika kondang negari ingkang wiyar, kondang negari ingkang ageng tur agung, dasari negari ingkang ayem tur ayom. Wiwit diasta ingkang Rama Prabu Tremboko negari Pringgondani menika paribasanipun dingopi-niya irip-iripan kaliyan negari Ngastina. Sami agengipun, sami kuncaranipun mila mboten ana maneh. Menawi ingkang Rama Prabu Tremboko menika tumuli tansah ngraketaken pasderekan kaliyan negari Ngastina. Menika lajeng sasedanipun ingkang Rama tumuli negari Pringgondani komplang mboten wonten ingkang lenggahi. Lah kok menika mara-mara kula mireng menawi negari Pringgondani menika ingkang badhe lenggah Gatotkaca. Lho, nuwun sewu, kula namung badhe nanjaken metu dalan sing pundi, metu dalan pernatan sing pundi kula ajeng nyuwun prisa. Mboten kok kula ajeng agro-agro perkara negara Pringgondani menika, mboten. Menika sanges panguwaos kula. Ning kula menika ming wong dadi wong tuwa kepengin jejeke sing bengkong, benerke sing luput, aja nganti mangke mundak dadi cacataning wong kono-kono, dirasani wong kono-kono, diaosi karo wong kono-kono. Lho, Gatotkaca kae ketemu pirang perkara kok lungguh damar keprabaning Pringgondani. Gatotkaca ketemu putu kok lungguh negara Pringgondani. Monggo anak-anake Prabu Tremboko sing lanang isih meger-meger, isih padha sentosa ta baune. Kaya to? Kali nggih. Kula aturi menggalih. Kula nyuwun pangapunten. Kula piyambak sampun kabuntu ing sumpah. Kula tau tate sumpah kaliyan kersanipun Kakang Mbok Ayu Arimbi boten badhe ngucik negari Pringgondani. Kula pasrahaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi sawetahipun babagan negari Sumpah. Sumpah. Mandya sumpah wonten ing jagat menika ana wiyaga sing keserakat uripe. Boten namung setunggal kalih kabeh. Sedaya keserakat uripe merga do wani kendel ngucap sumpah. Ngaten. Lha nuwun sewu lho, Gen. Menawi panjenengan menika badhe mbuktekaken wong sumpah menika mboten wonten dayane, sumpah menika mboten wonten menapa-menawanipun. Menika wingking kula menika. Harus niku pendak-pendak ana perkara sumpah, pendak-pendak ana perkara sumpah. Ning nyatane uripe ya nglenggeng wae. Panjenengan niku sampun ngantos kabondo wonten ing sumpah. Awake ngomongane menungsa kok dipercaya. Sampun dipun pitados. Sumpah menika ora merga wong menika kepepet saya ana dalan metu. Wis ora ana istilahe nek basa Indonesia jalan keluar. Menawi basa Jawa jalan metu. Mboten-mboten margi ing kinarya endo. Tumunten ngucap sumpah menika mung wong kepepet. Kaya panjenengan menika bingung arep belani Prabu Arimbodo nalika semana wedi karo Raden Bratasena tumuli ngucap sumpah. Merga panjenengan lembenggale wis bunek tenan. Iki ana apa nggih? Inggih. Lah tumuli ngucap sumpah, tegese wong ngucap sumpah sing wis kepepet niku sumpahe ora lahir batin. Sumpah lahir batin menika nek sumpah babagan ingkang kesaenan menika sumpah lahir batin. Nek sumpah babagan kepepet niku sumpahe ora lahir batin. Pun to, mangcekeli omongan kula. Leres nggih. Kula menika kerep Pak ngoten.
Kula menika asring nek wis kepepet perkara tumuli kula sumpah men entuk dalan pangluar supaya iso lolos saka perkara. Menika kula menika kinarya conto. Dados panjenengan sampun ngantos nyepengi sanget-sanget babagan sumpah. Nek panjenengan lajeng gumantung dhateng sumpah lah, kula nuwun sewu. Dewi Arimbi sak kulawargane do seneng-seneng, do ropian-ropian, suka-suka parisuka nampa negara. Boten wonten ginanipun ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenah. Napa niku? Nasi sudah menjadi bubur. Oh. Niku basane Jawa ngoten. Sekul sampun dados jenah. Tegesipun boten badhe wangsul dados sekul malih. Dipun khususana tetep dadi intip. Boten badhe dados sekul. Menika lho kan dipun penggalih. Dipun penggalih kados pundi saranipun paduka menika nguwaosi hak kewajiban tumrap panjenengan ingkang sak mestinipun. Prabu Trembaka sampun boten wonten, Prabu Arimba ingkang Raka sampun boten wonten. Mongko kadangipun Prabu Arimba, rayinipun menika Dewi Arimbi. Dewi Arimbi duwe adi jenenge Brajadenta. Lah sing duwe hak tumrap warisan negari menika ya Brajadenta, dudu kok Dewi Arimbi. Lah kok dadi Dewi Arimbi gedangkrang sila tumpang kendangan dengkul jumenake anake lanang. Kadang kaca niku duwe-duweni orang duweni hak tumrap negari Pringgondani, kok gedangkrang sila tumpang. Wong tuwa kaya sampeyan menggo keset sirahe, nggo munggah dampar ke Prabon. Si Gatot Kaca niku ya Gatot Kaca niku anake sapa? Gatot Kaca niku anake Werkudara. Werkudara niku sapa? Niku mungsuhe wong Pringgondani. Ingkang Rama seda karo Prabu Pandhu Dewayana. Ingkang Raka Prabu Arimba seda karo Raden Bratasena. Lho tegese pancen wiwit biyen tekan saiki antarané Ngastina karo Pringgondani niku pancen wis dadi mungsuh bebuyutan, ora bakal rukun selawase urip, Ger. Rantara. Oh, Bapa Menemban. Menawi boten saking jengandika anggenipun paring tutur dhateng ingkang putra pun Brajadenta. Kula badhe kecalan negari Pringgondani ingkang mestinipun menika dados kewajibanipun ingkang putra pun Prabu utawi Adipati Brajadenta. Kenging menapa lajeng kula supe dhateng kawontenan negari Pringgondani. Ingkang mestinipun Pringgondani menika dados kewajiban kula lah kok dadi wong kono-kono sing kudu ngukup negara ing Pringgondani. Kula sampun ajeng kula seksekaken dhateng kiblat papat segara gunung isining rina wengi. Pringgondani ora kena dikukup sapa wae najan menika kulit daging kula dhewe Brajadenta sing kudu ngukup. Menawi wonten ingkang uthik-uthik negara ing Pringgondani sedumuk bathuk senyari bumi nadan namung sedumuk jembaring bathuk nadan namung sak nyari jembaring bumi Pringgondani badhe kula totohi nyawa kula. Wah, ngaten menika, guys. Kumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Oh, ten glagah tinulu. Aku ngaturake sembahku katur tatampa adiku diadiku wong bagus. Pangestuning pun Kakang Tampanana ndak pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana wigati apa sira yayi teka suwanana ing Kadipaten Glagah Tinulu? Kakang mundi dawuh timbalaning Kakang Mbok Ayu Arimbi aku diutus suwanana ing Kadipaten Glagah Tinulu. Ana sambung rapete kelawan jumenengane anakmu ya anakku si Gatotkaca mrih bakal dadi ratu ning Pringgondani.
ngelingi sakataing para nalindra raja Nerpati ingkang wis padha rawuh ana ing negara Pringgondani kepengin anekseni jumenengane anak para pepundhen Pandhawa ya wis padha rawuh mung kari ngenteni Kakang Brajadenta ing nalika semono wis saguh bakal angemban jumenengane si Gatotkaca sarta momong kelawan anakmu lanang nggone mangreh negara ing Pringgondani. Mula aku tumuli didhawuhi sawanana ing glagati nula ingkang wigati mboyong kelawan Kakang Brajadenta tak derekake rawuh ana ing negara ing Pringgondani. Jumbuh kelawan apa sing nate mbok ngendikake duk nalika semono Kakang. Mula gandeng dina samengko katon Kakang nedheng anakake satemon kalawan para nayaka Punggawa Kadipaten dina iki bubarna pasewakan. Lan ayo tak derekake rawuh ana ing negara ing Pringgondani Kakang. Brajamusti piye kalawan aku mengko bakal gampang nggone aku bakal menehi dawuh lawan sira kadangku Yai Brajamusti. Nanging luwih becik sak pejagung sedhila wae kanggo nambani kangening pun Kakang lawan Siadi. Nggone Siadi wis sawetara wektu ora kundur marang Kadipaten. Lan ana saperangan tembung ingkang tak takokake kelawan sira Yai. Ya, mara kagiyan pancen kaya Manjeng Rama sawarga Prabu Trembuku. Sasedaning Prabu Trembuku sing dadi ratu Kakang Arimba. Nanging Kakang Arimba wis kapupuhing rana Madyalaga mungsuh Raden Bratasena. Saya aku tak takon karo kowe tegese sedaning Manjeng Rama Prabu Trembuku biyen saka tangane sapa? Saka tanganing Prabu Pandhu. Prabu Pandhu kuwi sapa? Bapakne Pandhawa. Prabu Trembuku kuwi wong tuaku ya wong tuamu. Kakang Arimba sedane saka tangane sapa? Raden Bratasena. Bratasena kuwi sapa? Kuwi anake Prabu Pandhu. Tegese pancen wis kinodrat antaraning Pringgondani lan Ngastina kuwi ora bakal bisa rukun kose. Yen Kakang rembug perkara Pringgondani lan Ngastina ora bisa rukun kuwi kleru. Klerune nggo napa? Kakang ngerti dhewe. Dumadining perang pamuksa nalika semana peranging Pringgondani lan Ngastina bareng diteliti lan ditelusur kanthi wening jebolana ingkang ngadu-adu antaraning Prabu Trembuku lan Prabu Pandhu. Ana ingkang lincipi carang papak, ana ing lincipi singating andaka. Wekasan murka Prabu Trembuku, murka Prabu Pandhu merga saka cangkeme wong sing kurang tanggung jawab. Njung derajate Raden Bratasena. Sing jeneng satriya mengku putri kuwi ora kok ming nemu kaya gede wong mlaku-mlaku. Wong nemu kabejan kuwi ora, nanging kudu ngaromake asmaning kasatriyane. Tegese upama ratu bakal mboyong putri kudu wani bedah negara wisipating ratu. Yen satriya kudu wani bondo ratu sarta bedah negara mboyong putri. Ikhlasake patine kanggo kamulyaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Terus saiki kowe karo aku wis tau tate sumpah ning ngarepe Raden Bratasena kelawan Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ala alaning menungsa kuwi ento wis ngawani nglincati sumpahe dhewe. Ala jiwaning menungsa kuwi wis wani nerak karo sumpahe dhewe. Mula Kakang jumbo kalau wulang rai Kanjeng Rama Prabu Trembuku gandeng kowe karo aku wujude buta nanging tansah pinelek diwa kasatriyan. Aja nganti tetel kasatriyane awake dhewe mundhak gawe gelaning Kanjeng Rama Prabu Trembuku. Bab sumpah sing wis tau diaturake dening Kakang Mbok Ayu Arimbi ayo padha ditetepi, padha dileksanani. Aja nganti nerak sarta nerajang kelawan sumpah awake dhewe mundhak dipaido uripe awake dhewe kelawan kawula cilik. Sarta dipaido kasatriyane awake dhewe kelawan satriya-satriya ingkang padha mapan ana ing jagat iki. Tetepo jiwa sumpahmu lan sumpahku kudu ditetepi kalawan ngersani Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yen Kakang rada wel sarta anggrundel penggalihe singkirna saka atimu. Ikhlasna negara Pringgondani dilenggahi Gatotkaca jer kuwi isih turune awake dhewe, kuwi isih anake awake dhewe. Nadyan kuwi anake Kakang Mbok Ayu Arimbi nanging kuwi kulit daginge awake dhewe.
Wong urip nang alam padang aja kabondo marang derajat pangkat, wong urip nang alam padang aja kabondo marang bondo donya. Bondo donya lan derajat pangkat kuwi ming sampiran ora langgeng, Kang, ora langgeng. Mula aja nganti kabondo uripmu marang babakan derajat lan pangkat dak sawang Kakang Brajadenta wis meh goreh penggalihe Kakang. Mesti ora tedheng aling-aling pancen kepara nyata pirang-pirang dina iki tak petung nganggo nalar sing ganep tak glejah tak gelar tak gulung jebul tinemune aku kleru masrahake negara Pringgondani marang Kakang Mbok Ayu Arimbi kang tinemune Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi ora duwe hak warisan tumraping Projeng Pringgondani. Luwe-luwe bareng arep jumenengake anake lanang Gatotkaca cetha banget. Wiwit dina iki aku bakal gawe srana supaya Kakang Mbok Ayu Arimbi gagal wigargane jumenengake Gatotkaca ana negara Pringgondani. Lah kok dadi kaya mengkono penggali Kakang Arimbo. Apa iki mengko ora kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan yen pancen kudu dadi kaya mengkono tak ajangi jembar. Negara Pringgondani bakal tak kukuhi sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal aku ikhlasake negara Pringgondani. Wah, dadi atur Kang. Kados mekaten lamaning kedah kelambah. Mestinipun sampun ngantos kawuran dening sinten kemawon anggen paduka menika mboten narimaken negari Pringgondani menika dipun lenggahi dening putu kula pun Gatotkaca. Nek wis kebacut konangan Brajamusti. Ya bareng konangan Brajamusti aku kok kuwatir Kakang. Kuwatir sampean pripun Dipati? Brajamusti tekan mriki wau mesti weruh kula karo sampean. Kok anak Mas Brajadenta kok memalik tinggal niki mesti saka omongane Sengguni karo Durna. Nika wau mlayu tekan negara Pringgondani, teng Pringgondani wis akeh piyayi. Mestine, nggih. Wong ajeng wonten acara wisuda? Nggih. Mesti wis do nglumpuk teng mrika, mesti mawon. Pandhawa Prabu Kresna, Prabu Baladewa pun teng mrika, klebu anak-anak Pandhawa. Gatotkaca, Antasena, Antarja, Setyaki, Udawa, Praguta, Prabawa. Teng mrika kabeh, mestine nggih. Terus nika wau Brajamusti tekan mrika terus laporan. Lapor kalih polisi? Mboten. Kalih Pandhawa. Karo Pandhawa lapor pripun? Nek nak Mas Brajadenta mirang kampuh jingga. Badhe ngukui negara Pringgondani. Terus Pandhawa do takon, kok iso ngono, kok iso ngono. Brajamusti ra iso wangsulan. Nggih, sak kula ngertosipun namung mekaten. Namung wonten mriku lenggah Begawan Durna kare Patih Sengguni. Terus langsung do duwe Pandhawa nek sik ngajak-ajaki Begawan Durna. Mestine, nggih. Terus niku terus sencaki Udawa Gatotkaca do nggawa alat berat. Maksudnya sekop terus linggis. Ajeng do ngecar napa mboten? Goleki sampean. Sampean tutuki sekop, tutuki linggis. Aduh. Apa ngoten nggih, Pak? Skejule sajake ngoten. Sajake ngoten. Oh, gondhok bleguduk niki mboten perkara gondhok bleguduk. Ning niki perkara nyawa.
Kuta Pandhawa tata Gatiwisraya sasara maruta pawana bawana margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima piye gunane nggonipun Kakang Suwana ning Kadipaten Glagah Tinulu sebabe mergo Kakang Brajadenta dina samengko wis malik tingale lho balik piye dheweke tak jak supaya suwaneng pringgondani nanging ora kersa malah dheweke ngendika sedumuk bathuk senyari bumi nadan namung sedumuk bathuk nadan namung sak nyari jembaring bumi pringgondani ora kena dikukup sapa wae bakal ditohi pati negara Pringgondani oh ya wis ora tau ya pirang-pirang dina ora tau rawuh ning negara Pringgondani jarene biyen sago dadi wraka tata jumenengake anakku si Gadung kaya bareng saiki kok kaya ngono iki kosek Kang aku ngerti watake Kakang Brajadenta Kakang cek watake Kakang Brajadenta kuwi padha karo Kakang Brajamusti mergo wis cilik biyen diajari jiwa kasatyan karo Bapa Trembaka Suwarga ya lha kok dadi duwe sifat kaya ngono kuwi dudu watake Kakang Brajadenta Kang nek ana ana sapa nang kono aku mau uga kaget ta wis padake ana rawuh Begawan Durna karo Patih Sengguni ya jiret awe cecok cangkeme Sengguni karo Begawan Durna wong tuwa ora gelem leren lho kok senengane kok bau-bau kono kok wis aku ora bakal pakli Kang aku ora bakal apa jenenge iki duwe pandak liyane kejaba lek lekase Kakang Brajadenta sing kaya ngono iki mesti diojo-ojohi karo Begawan Durna karo cangkeme Patih Sengguni yakin wis yakin Kakang Anglo sesumbar lindo bumi konceng kuntur ketop lumembak penyu kumambang dosang Wisnu Bathara nungko karo playumu Brajamusti ya ana wigati apa kejaba siji aku kaloro para gage petungan nganggo narar sing ganep apa sing dadi lekasku ngukuhi negara Pringgondani mau apa tumrap kowe kleruku mapan nggo nendi merga Kakang nalika semana wis kebacut sumpah ngiklasake negara marang Kakang Mbok Ayu Arimbi mbok pasrahake marang Kakang Mbok Ayu Arimbi Kakang nalika semono paring dawuh ora bakal ngucik keprabaning Pringgondani lan ora bakal sulap marang derajat pangkat negara kula pasrahaken Kakang Mbok Ayu Arimbi sumangganipun Murba lan Masesa ngono yen ora kleru tembunge Kakang Brajadenta Kaya jadi kaya ngene jadine Kakang Brajadenta karo Kakang Brajamusti iki sedulur. Kowe iki kakangku kabeh. Kowe tunggal wong tuwa. Nek do gelut perkara kanan kaya ngene iki saru dinulu. Wong sing ora seneng karo awake dhewe do keplok-keplok, do surak-surak. Anake Trembaka do gelut, anake Trembaka padha cokrak. Mergo perkara bodho, mergo perkara kamungke. Aku jaluk sing sabar ya, Kang. Iki iso dirembuk sarana apik-apik. Iki iso dirembuk sarana becik-becik ora usah padha gelut kaya ngene iki, Kang.
Cetha wis mentala karo sedulur dhewe. Merga blereng mripatmu babagan derajat lan pangkat kala bendana mbok tendang. Ora dara Kakang Brajadenta, Kakang Brajadenta. Ora wangun kowe dadi dulurku lanang. Ora wangun kowe dadi putraning Sawarga Prabu Trembuk. Braja mesti melajar. Aduh mati tenan. Cek pancen. Pripun? Piyane Mboten sekal. Beteng niku tegese sing dadi beteng niku nak Mas Brajadenta. Sampeyan amping-amping nak Mas Brajadenta mesti slamet. Anak Mas Brajadenta mangke kawon. Nggih sampeyan. Sampeyan nomor loro sing kudu tekaning pati. Aduh. Ning mboten napa-napa. Pancen wis kudu diantepi kaya ngoten. Nggih. Terus saniki apike, Ker? Maju klebus, mundur ya klebus. Saenipun. Adake nang kali. Mumpung gemlintir. Niku nak nyenggol sithik-sithik ben nyes, nyes, nyes. Sampeyan niku pendhita kok sembrono senengane. Dipun tunggu, Ger. Dioyak. Nek perlu nyaketi negara pringgotane. Ora usah wedi karo sapa-sapa. Wong duwe niat niku nek duwe niat tenan kudu ditekake tekad. Ngaten. Ampung ming karep, tekad niku pokoke karep. Rawe-rawe rantas mana-mana putung. Sedulur ora setuju, singkirke. Nek perlu sanak kadang mitra kawruh, ora gathok, ora mathok, singkirke. Sing baku kasembatan panjangkanipun Mas Brajadenta. Braja Musti. Pandhawa ora murungake Gatotkaca dadi ratu. Dadi karangap. Monggo penemuning sira putu kepiye? Kanjeng Eyang nyuwun pangapunten. Jejeripun ingkang wayahe Ngamarta wonten negaring Pringgondani menika namung daya saumpaminipun. Kula namung badhe angestreni dhateng jumenenganipun anak kula pun Gatotkaca lan boten gadhahi wewenang tumrapipun kewajiban anatepaken jumenenganipun anak kula pun Gatotkaca Kanjeng Eyang. Putu Prabu Ndarawati, kula nyuwun pangapunten Eyang. Saenipun paduka Kanjeng Eyang nimbali dhateng wayah jengandika pun Yayi Harimbi menapa Den Yayi Jodipati. Menika ingkang gadhahi kewajiban tumrapipun pawiwahan jumenenganipun Gatotkaca. Ngono ya, Ger. Yen to pancen kaya mengkono pun Eyang bakal ndangu kelawan Si Harimbi. Ingkang miturut pun Eyang luweh duwe kewajiban tumraping Projeng Pringgondani. Menika nanging prayogi Kanjeng Eyang. Harimbi, wonten pangandika ing adawuh. Wayaning mangsa kala wis nekani nanging durung ana tandha-tandha. Sira putu Harimbi menehi sasmita kelawan Eyangmu ing Wirata supaya misuda kelawan putuku Si Gatotkaca. Namung kantun ngentosi dhateng kadang kula pun Brajadenta. Monggo sak mangke kula sampun utusan kaliyan pun Nyai Braja Musti supados amethuk dhateng sowanipun kadang kula pun Brajadenta wonten ing Pringgondani. Nanging buktine nganti tekan titi mangsa kala iki durung ana sowaning Si Brajadenta. Werkudara, sira ingkang minangka dadi garwane Harimbi duwe penemu apa? Aja takon aku. Aku ora duwe kewajiban tumraping Projeng Pringgondani. Gatotkaca mrejmenata ning Pringgondani kuwi merga saka penemune Harimbi. Lan Harimbi ingkang duwe kewajiban tumraping Praja Pringgondani. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to aku duwe niat kang ora becik tumraping Projeng Pringgondani. Mula perkara iki tak pasrahke sakutuhe lawan Harimbi. Menawi tira mekaten Kanjeng Eyang jumbuh kaliyan ngendikanipun Pangeran Jodipati. Sak mangke kula aturi misuda dhateng anak kula pun Gatotkaca. Yen ana tantrimaning kadang-kadangmu lan sedulur-sedulurmu, mangke kula ingkang kedah tanggel jawab Kanjeng Eyang. Miyat langeneng kalangguan
aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorote kan badang kasolan pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga yen mara gage anakmu lanang sandang ana cara kanalindran aku yang bakal wisuda kalawan jemenengane putuku si Gatotkaca lang-langing triya mangung kon kanduan nganti kaya sawarga Prabu Trembaka ing eneng ngarepaning nata ing Wirata kula wonten timbalane yak ndak biyawarake mring sagung kang padha ngrawuhi marang pawiwahan negara ing Pringgondani dina samengko putu Gatotkaca tak wisuda minangka dadi Nalindra negara ing Pringgondani nyuwun pangapunten para Nalindra satriya Brahmana ing sampeyan ngrawuhi wonten pawiwahan negara ing Pringgondani kula Nalindra ing Wirata Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ing rikalan menika tinanggenah misuda dhateng putu kula pun Gatotkaca mila kanthi sineksen para Nalindra ing sami rawuh negari Pringgondani sak mangke linenggan dening putu kula inggih menika pun Prabu Anom Gatotkaca Kunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lerekin dene Kanjeng yang sampun misuda dhateng wayahipun Gatotkaca kula atmajaku bocah bagus nadyan sira wis madheg Nalindra ing praja ing Pringgondani nanging elinga lamun sira minangka dadi nayakaning praja tuwin satriyaning praja Ngamarta aja lirwa kelawan kewajiban nggih ngestaken dawuh Prabu Gatotkaca wonten timbalan ana tetembungan dana wesiasat sarta ana tetembungan sama beda dana denda lire Nalindra mono ora kena mbau lawan kapine kang tegese nadyan to kuwi kulit daging nadyan to kuwi sedulurmu lan kulawargamu mongko nerak lawan angger-angger pernataning praja kudu mbok patrapi paukuman ingkang sakmurwat nadyan to kulit daging mongko kuwi nerak pernatan kudu mbok patrapi paukuman nanging nadyan to kuwi mung kawula cilik ngibarati wong jalma wanan nanging isih klebu kawula negara Pringgondani mongko labuh tumraping negara kudu mbok paringi dedana sarta kanugrahaning sakmurwat kanthi kaya mengkono bakal lestari nggonmu pinercaya dening para kawula mangreh praja ing Pringgondani nggih Nitik swara meriem negari Pringgondani Kiai Lindu tuwin Kiai Mendung ingkang mangambal-ambal ing antariksa swantenipun jumalegur ngebaki jagat Pringgondani kacina bilih sampun kelampan kawisuda anak kula ing Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca ingkang pamanderek mangayu bagya matur kenging panuwun Paman Brajamusti inggih namung nggih jumbuh kalian ngendikanipun para pinisepuh yen kanugrahane wis cepak pacobane ugi sampun anyaketi titik kula dipun utus ingkang ibu supados nusul dhateng Kakang Brajadenta
Nah nyadanipun samangke cetha wonten paningal tuwin talinganipun ingkang Paman Brajamusti ingkang paman mbut Raden Gatotkaca. Piyambakipun manguwuh-uwuh nedya ngarebat kamukten negaring Pringgondani lan boten ngiklasaken menawi negari Pringgondani dipun lenggahi dening Prabu Anom Gatotkaca. Semunipun nglepataken ingkang ibu Kakang Mbok Ayu Arimbi anggenipun badhe muktekaken dhateng kulawarga nanging nyengsarakaken dhateng sedherek nggih. Jagat Dewa Bathara Paman Brajamusti wonten dawuh Kanjeng Ibu tumuli tindak mbok menawa sajake merpeki lawan Paman Brajadanta aja negake lawan ibuku Kanjeng Ibu Arimbi awat-awatono Paman Brajamusti. Oh inggih ngestakaken dawuh nggih. Duka sang Dewa. Kakang Mbok Ayu Arimbi, aku ngaturke sembahku ngatur Kakang Mbok. Krasan tak ngaturke sembah. Sembahmu mengko abang-abang lambe. Sembahmu mengko wangun-wangun. Netepi tata krama nanging jiwamu ora lega negaraku iki. Kowe ingkang kudu duweni purba lan wasesa. Ora lega negaraku yen to dilungguhi Gatotkaca. Adimu lanang pirang-pirang kowe muktekke keluargamu ning kowe nyengsarake karo sedulur-sedulurmu aku ora nrimakake. Iblis menungso tatanan. Sasara Maruta Pawana Bana Margun Paman Paman Brajamusti, niatku dudu kok perkara jirih getih wedi mati nanging mung nyirep marang kahanan kang dumadi ing Projeng Pringgondani. Ewadene Paman Brajadanta ngersakake supaya aku iso nyirep kahanan untran-untran negara Pringgondani. Ingkang dumadi saka Paman Brajadanta nyuwun pangapura, aja mbok anggep aku wani karo wong tuwa. Bagus, kowe apa aku sing tekaning pati.
Musti. Paman Brojo Musti. Mboten ana babar pisan. Bilih ngandika paman kedah ngiklasaken sugeng panjenenganipun Paman Brojo Musti kangge katentremanipun negari Pringgodani. Pawan kula mboten saged gesang lawi kedah ancik-ancik kunarepanipun pepundhen Paman Brojo Musti. Oh rumangsaku ning ati kok mak nyes. Anggere ngrungok lagu iki kok kaya ngadep raine Soligit. Dina minggu tane. Bangga. Eka. Kowe ya ngrungokke saka omah rek. Wah ya prei rong dina wis bingung rasane. Oh. Ora ana kesenian, ora ana apa-apa, ming delungap-delungap. Heeh. Ning bareng iso berkesenian ngene iki rasane ning ndasi kaya ilang dasmu kuwi. Cemeplong. Dina minggu tan. Tombo ati ya terus duwe bondo, duwe apa-apa iki nek apa dhewe sebagai seniman tradisi nek ora krungu gamelan ki rasane ya terus piye ya? Kembo. Heeh. Pokoke satu kata terus. Apa, Gong? Madyang. Ngopo rek? Kaget aku tak kira nek kaya arep ngekeki kata-kata mutiara apa-apa. Ya ora hotel wis ora apa. Ah, edan ngene iki lho. Ngene iki sing jeneng Tresna Bojo ya ngene iki. Lho, bojone ulang tahun tanggapke wayang Jelimen. Aku ya arep ngono sesuk. Ha iya. Aning sing mayang sapa? Ha iya. Piye sok nek bojoku ulang tahun tak tanggapke wayang Jelimen sing mayang Wondo. Ah, iku mah. Apik kuwi malah iso gumyak. Ngomong sapa? Gumyak apane? Mayang tunggone wiyaga iki nek ora gograk marase ambek. Iya. Kale ora dipercaya. Sing ane nek Wondo mayang sing delok malah bangsa jin setan terus. Iya. Sare wonge nganu banget to Bos ini. Religius. Ha iya. Ulang tahun kagem istri tercinta panjenenganipun Ibu Arinta Yulistiani. Ya. Keluarga besar Trah Siswa Putra di Semarang maupun di Gunung Kidul. Spesial Mas Didik, Mas Gatot, Mas Aan, Mbak Novi pecinta dalang Kisina Nugroho. Matur sembah nuwun. Ya. Nyuwun gending 1 caping gunung dijengglengke. Nggih. Angka 2 kidul Gunung Tiwul. Kualik. Hah? Kualik. Tiwul Gunung Kidul. Kidul Gunung Tiwul dhewe wajat. Piye? Lah sak walik kowe do seneng kok. Heeh. Oh, kandhane kok. Iya. Tiwul Gunung Kidul iki karya Mas Mantos. Ha iya. Aku sing lagi tak mimi arep tak angkat meneh ketenaran lagu-lagu Mas Mantos. Ya. Soale tenan to, iki apik tenan. Iki punya aset yang luar biasa. Karya-karya beliau iki pancen luar biasa. Mula awake dhewe kudu wajib ngeling-eling. Iya. Beliau iki pencetus campur sari di eranya dan di laladan Gunung Kidul dan di Yogyakarta nganti merambah tekan Nusantara. Ha iya. Nah tekan saiki kok dilalekke kuwi
ora pati apik kan. Heeh. Awak dhewe wajib apa mengembangkan dan melestarikan. Ya, Termasuk Kidul Gunung Tiwul ki. Tiwul Gunung Kidul, Gunung Kidul. ah iya. Kuwi apik kuwi, Gong. Heeh, matur sembah nuwun karo penyanyi Bapak Totok Giarto di Semarang. Ya, Sing wis kepareng nimbali wayang Climen. ya. Sesuk ya isih ana. Sesuk saka Kemendikbud Jakarta. Oh iya. Sesuk isih ana wayang Climen. Malam Senin isih wayang Climen. Ya. Matur suwun ya, Gong. Ora karo aku ning karo Pak Toto. Ah iya karo Pak Totok. Pak Totok sing wis kepareng nimbali awake dhewe. Iya wis arep apa aku ya arep nganake wayang Climen di era tahun 70 to. Wah. Kuwi carane piye? Wah, sesuk kowe tak tonton mesti apik. Dadi iki wayang Climen tak nehi dua versi. Arep nanggap wayang Climen sing tahun saiki apa sing tahun 70. Pamane tahun 70. Sesuk tanggal Selasan tak pentaske sik tak nggo contoh iklan. Oh iya. Pamane tahun 70 kuwi. Ayo kabeh alate sarwa kuno. Oh, Gamelane besi. oh. Wayange kuno, kelire sing nganti teng jemblok gupak tlutuh kae. Engko nek kelire isih resik. Tetep ditetesi jangan. Dirusak pokoknya. Digawe cara kuno. Terus engko blenconge petromak. Oh, Gamelane besi, sindene ming loro wae ning didandani cara jaman biyen. Penabuhe ya cara jaman biyen, dalange ya cara jaman biyen. oh ngono ya. Heeh. Engko kene tak tarup, tak nehi janur mubeng kaya wong ewuh jaman biyen. Wae apik kuwi. Pokoke digawe era 70-an. Kuwi sesuk ya tak dol. Oh, Sapa sing arep nanggap wayang Climen era 70-an bisa. heeh. Mesti luwih murah ya, Kong. Luwih larang wong alat. Soale dadak dandan bareng, Ah iya. dadak golek janur bareng, Ah iya. ragate luwih. Heeh. Engko sindene tak susuri. Ah sindenmu nom-nom Dipacak tuwa. Oh, Ora entuk sinden ketok ayu, tapuki. Sinden ketok ayu kok ditapuki ora. Pokoke dipacak tuwa ngau kacamata ireng gedhe wae. Terus engko pinggire kei susur. ah iya. Nek ora iso ngangkep susur ya lemah. Ah iya. Men supaya ajeg ya. Ngene iki wae ya, Tru ya. Ah iya. Samodare ya, Tru. Manut pokoke manut. Arep piye wis kebacut teriak-teriak ya enggak ada apa-apanya. Ya ada sih tapi ya terbentur sana sinian. Namanya juga rakyat. Ah iya. Rakyat ki arep mulya sithik digawe rekoso. Nek rekoso digawe ting klosot. Ah iya. Wis ora apa-apa. Pokoke dhewe anggere gelem obah mesti mamah. Tenan. Aku kuwale. Oh, aku anggere mamah lagi obah. Oh, nek mosok obah kok cangkeme meneng wae ayo rugi to. Ah iya. Yo nembang apa jenenge iki caping gunung dijengklengke iki. Ya sindene ana pira ning? Sindene ana 4. Oh, Ajeg wayang Climen. Bengi iki sing keparang streaming akeh banget, Truk. Wayang ming kari milih. heeh. Yojo ana, Klaten ana, Solo ana. Pirang-pirang gon wayang Climen. Ya, Mau bengi ya ana. heeh. Saiki mulai do gawe wayang Climen-Climen ngene iki do mulai gawe wayang streaming. Oh iya. Heeh. Wis ra apa-apa asal wani obah. Wis toh Gusti iki mesti paring mergo dalan. Ah iya. Paring marga tumrap titahe sing gelem berusaha. Nah dhewe meneng wae dhewe ora mengenteni ya ora gelem berusaha ya wis. Heeh. Ora ana dalan. Nek gelem berusaha piye to piye. Dhewe sebagai ya dhewe sing nuwun sewu isih iso obah diparingi dalan karo sing gawe urip lumantar channel awake dhewe iki wis matur nuwun kanthi sanget. Ah iya. Ki Juli ya wis lumayan ya, Gong. Wayang Climen ki ana pira? 15 maune iki mau tambah 1 dadi 16. Oh iya. Tok target. 20 wae, Tru. Oh. Ora dipolke meneh. Wah, ketoke kesenengan wiyagane nek dipol. Rumah sakule do nampa kokean. Ah iya. Saking senengku. Saking marem-maremku. Diduye ndase.
Oh ming girong kemempengane kok didundase lho. Jelai kan. Anu gadas kurang. Kowe apal-apal lho, Gong. Penyanyi zaman semula tekan ning semangate luar biasa. Ha iki melu ngarang ya, Mbak. Oh. Melu ngripta musike. Sapa? Pak Tiger Geter. Pak Tiger. Dengkulmu ora. Pak Geter kudu Pak Tiger. Top tenan iki. Ya iya apik. Ki ming kari esemu iki Petro. Isi dadi esemi ora iki. Manut. Ardi Joli langgam apa? Panjenengane Bapak tak wacane to. Ya. Engko ndak gelo penggali mergo iki ya transfer. Ya, manjen ya bener ya kudu. Nah. Oh. Iki nganu Kak, Tru? Ya. Kejaba nyuwun esemu ning uga nyuwun akeh iki, Tru. Heeh. Iki transfer piro ya iki? 1,5 juta saweran. Oh iya, nyuwun esemu sesideman karo fragmen ketoprak. Oh iya. Ya ayo lucu ra lucu tetep diaturke terus fragmen ketoprak. Iya iya. Api ya witekno pamundutan kok. Iya. Ben iso mengliming pamen ketoprak iki spesial. Iya. Sing bakok dhewe nglipur penggaling para streaming. Iya. Sapa fragmene? Ayo soliken karo Tatin men ketok apik ya. Go terus dilebokke sesideman wis sah kuwi. Oh iya. Tanehi wektu 3 menit. Aja nek gelis banget ora ana. Engko aku sareke lar banyol kok nanti nek 3 menit. Oh iya. Ah iya. Yo, diaturke yo. Yo, ora apa-apa engko tak isa wis. Ya. Kudu profesional ini. Heeh. Ayo Ken, jumeneng Ken. Nah, ora usah kepoyo. Heeh. Wong arep mangkat nyambut gawe kok masuk angin. Anggere wis tekan jam 11 kok waras. Nah ya jeneng nervous iki kaya ngono kuwi. Heeh. Ayo Tin, kayak wis dilipur kok. Napa, Pak? Fragmene napa? Ah terserah pokoke apa wis anggepe rasa nganggo jeneng Mas Broto karo Suminten pokoke Tatin Rusolikin, Tatin ki tresna tenan karo Rusolikin. Ya. Nganti mumpung kowe mlaku ijen tanpa bojomu si tulus cegat Rusolikin pokoke mengutarakan cintanya kepada kamu. Heeh. Pokoke ning kono arep diperkosa ngono wae istilahe. Sing cinta sapa? Kula. Solikin. Kowe ya tenan Solikin seneng tenan. Langsung gelem. Ayo. Lho kok sike kok. Todok, todok, todok. Anu lho bahasane rasa bahasa ketoprak, bahasa bebas. Tok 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 tok. Wong ayu. Sapa iki? Solikin. Kok pangling karo aku lho? Ora lah, kok biasane ora tau ngundang wong ayu kok ya muni wong ayu nek ya aku kaget to. Nek bengi iki ayu kowe. Ayu apa alisnya jonjing? Jonjing ra apa-apa. Lah mau alisku jonjing lho. Goralis kok liyane rak ora. Pokoke bahasane bebas iki. Kowe arep nadi? Aku arep bali. Tak terke. Numpak apa? Numpak aku. Masa ya numpak kowe lho? Ayo ora apa-apa. Aku kuat kok. Ora lho jenengan ki duwe apa kok aku numpak mesti numpak motor apa numpak mobil ngono lho. Kok numpak aku? Motor. Motor. Nek ora disaplukke wit kaya dek mbiyen kae lho. Ora. Wong kowe arep ana wit kok malah nginggati lah ya kena aku. Ora engko tak boncengke gelem ya. Mah, Penak lho bonceng aku. ora gak aku kan saiki jamane iki ra entuk bonceng-boncengan ngono iki ra entuk. Ah piye? Gandul. Ya oke lho, aku ora arep
Lah piye to kok repot men to kowe? Bonceng ra gelem, gandul ra gelem, tak ganduli kok. Kowe kok urung-urung kok es kurang ajar kan aku. Kok kurang ajar iki ngopo? Lah aku kok niate arep ganduli iki maksudnya ganduli apa? Ayo seneng kok, bebas to seneng. Seneng-seneng arep gandul apa? Gonamu. Lah aku ora duwe cekelan kok. Duwe wae. Gelem ya? Oke. Endi cekelane endi? Gelem ya? Emoh. Ya aku terus naro kowe pokoke. Lah ya lho. Nek jenenge tresno iki lah ya carane ora ngono kuwi lho. Carane piye? Ya nganggo alus-alus. Mbak apa nduk apa Ayo aku ngopo kok kurang halus wong aku ngomong. Wong aja. ayu. Aja. Dicekel tangane kowe kok. Lah kowe nyekel tangane nguliane nyekel liyane yo. Ayo ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Wong urung. Alah, Ora ngono kuwi to, wong urung aku ki urung jawab seneng karo kowe apa ora kok. Rasa dijawab. Maksudnya? Sing penting kowe karo aku gelem. Mbok wis Sadirono kok kena iki lho, kowe nggawa virus ra? Ora. Aku iki kok ndadekake masker bareng. Aku nek kecemplung blumbang lho. Ora apa-apa. Ora ngono kuwi to. Iki anune entek lho, panggunge entek. Yo, teruske yo. Iki panggunge entek Rono. Rono. Ora apa-apa, rada mepet ora malah ra ketok to. Ya rene. Wah, kowe iki angel lho. Lah yo wong lanang kok sapa wae sing ora wedi. Jenenge wong lanang kuwi nek jeneng arep nembak wong wedok ki ra yo nganggo aturan to iki yo. Ayo, piye aturane nembak wong wedok iki? Ora waton musrak-musruk. Yo, diajeng wong ayu. Gelem yo tak pek. Pek apa? Pekmu. Maksudnya piye to? Piye to kok kowe cah gedhe kok ora ngerti maksude to? Maksudnya iki dipek bojo apa dipek apa kok pekmu? Ayo pek bojo. Gelem ya tak pek bojo. Wegah, Ah gelemmu aku piye? wis di bojo. Bojo ganti aku. Ya wegah lho, Bang. Apik aku nek mengro bojomu. Ya wegah, sapa omong bojoku ya apik apa? Nanti kok dhewe kon maju. Rak rawani. Wani bae nek karo kowe rasa ngono bojoku aku wani kok karo kowe. Stok kowe iki wong wedok kok kasar men to. Aja rene-rene. Lah kon endi? Kono wae. Aku ngaku iki tresno kowe kok kon. Ya nek tresno nek aku gah. Kudu gelem. Kesok. Wong aku gelem kok kowe. Lah ya aku mau lho. Aku gelem. Mbok ngilo sikik. Tin. Jenengmu Tati napa sapa? Iya, ngapa? Ya wangun. Karo postur tubuhmu ki wangun. Lah ngapa emangnya postur tubuhku piye? Ya nek menarik. Menarik piye? Kok nek aku seneng tenan piye? Lah kowe seneng tenan ora? Tenan. Terus kowe duwe bojo urung? Wis. Terus bojomu arep tak deleh ndi? Ya ben ning omah kok. Lho maksudnya aku dadekke bojomu, terus bojomu ben nang omah aku dadekke bojoku loro. Ya ora. Lah piye? Bojoku loro. Lah ya Siji kowe siji bojoku. terus aku bojo nomor pira? Nomor siji ra apa-apa. Terus bojomu gelem? Ya gelem wae bojoku manut kok. Lah aku sing gak harap kowe lho. Ket mau gemang lho. Lah mono wong ya penampilanmu ya koyo ngono. Rasa kemeringet. Sopo sing kemringet wong urung apa-apa kemringet. Kowe lho kok malahan. Wiwitane. Iki nganggo ngono ora to? Sing ngakon sinom sapa? Ya ben apa pas ngene iki. Sing ngakon sapa? Apa? Ya saiki ngene wae. Kowe iki mbok aja tuwa. Nek ra dumuk kon piye? Ya ngematke wae pandeng-pandengan rasa nganggo dumuk-dumuk. Mosok ket mau meh ngematke tok. Lah yang aku ora gelem lho kok didumuk. Aku gelem. Ya kok golek ngono sing gelem padha geleme. Ayo kowe kudu gelem ra Ya, aku. Ma, aku. Ladenono pisan wae. Tak duduk lho kowe. Aduh, sing nutuke aku. Kok nek dadi wong lanang ki ora ngono kuwi ora gilani ngono kuwi. Ya wis.
Kowe muni ngene iki tek kanu Ken. Ya wis aku ra tok laden ning aku tembangno. Nah. Men tekan nggon tembang nek ngono kuwi kok ora tekan nggon tembang-tembang kowe bingung. Ya wis. Ngapa? Kowe ra gelem ngladeni aku tenan. Ora. Ya wis tembangno. Ya kene Wong 500. ngijoli lego aku. 500. Engko tak jiwukke. Jiwoke ndi? Ngenamu. Kowe iki kok mengarep dunguk wae lho. Lah ketoke piye ngono wis suwe-suwe aku. Aja rentuk dunguk Ya wis, pasal. aku ra dumuk kowe ning tembangno. Ya nek aku nembang kowe joget. Siap. Wah. Tenan lho ya. Tenan. Ya wis, tak tembangke. Ya. Jogetku kaya ngapa? Sesideman lho iki njaluke. Sedih cuman halus e. Ora apa-apa. Ora apa-apa Ya nembang. wis, siap. Joget alus kowe joget alus ora apa-apa. Siap. Ya. Langsung mangke, Pak. Heeh. Luwe bace. Aku ya enak. Aku nek kowe malah guyu. Kok jaluk joget. Langsung ngene langsung. Lah bebas to joget iki. Ya musik lho ya ora agi lekasan kok sandang mekan. Ya wis, yo. Angelan kowe iki kok ngladeni ra gelem kok nembang joget salah. Iya. Nek joget alasan ki tangane bae ora kok kabeh mekangkang. Yo. Nek ra mengkang ora ketemu ya. Ya wis sakarmu yo. Ya. Luwe bace. Ken. Salah gak aku salah. Ya piye? Ken, aja kok tatin aku kowe gila. Lah ya iki nyebae tenan lho, Mbak anteng sikik. Ya wis, gak tak meneng bae. Mengko nek tiba dangdut wae lek kon joget. Ya. Luwe, yo. Diane gara-gara Soliken dadi 9.000 luwih lho saiki. Elok lho. Soliken menarik perhatian tenan. Heeh. Didol ae ya Soliken, aja. Kok didol. Yo. Luwe bace Gendelang. Yo, tak mertude. Iya ketoke kaya ora kaya wagu nek sing lanang terus meneng wae ya, Tru. Ha iya. kok kaya cakil e. Nganggo masker kok kaya cakil. Nyokot kowe apa piye? Mbok mandelok niki lho. Iya. Liwat kincanging Tangget. Denger tangget.
iya. Ora ketame ngantuk-antuk. Heeh. Urip ana Ora membelakangi kamera, Tin. Awas dangdute, yo. Yo. Hei, yo. Anu lho Ken, kowe esuk bakal menimbulkan apa jenenge request anyar. Iya. Request-e ora sinden ning malah soliken harus ada ngono. Iya. Iso lho. Kayak walang deye. Apa walang apa sih? Walang deye. Sing ngenten iki lho. Walang kadung. Kenapa jenenge walang deye? Kowe padake walang kadung ya, Ken? Iya rampung. Ya. Urip ana gunake gawe tak apa saisi. Luar biasa. Sonek gak aku kuwi. Oh, sesuk anu oke request. Ah iya. Soliken. Ah iya, Kudune anu kanca-kanca penabuh iso menciptakan sesuatu yang lucu ben dadi request. Al-Fatihah Pujuk Viseno Nugroho. Bismillah.